tenang toh, aslinya nek mikir iki ya mikir 3 kali tenang toh. Wonge lho ngono sampean. Oh, digelok lemah koyo ngene kok. Kan wonge tak foto lemah, Pak. Tak rekam bareng. Mana tak kirim. Ini lho Pak tanah. Burung ada lho Pak Soran. Oh, lemah lho wonge. Wonge nek ora aku yo mikir 3 kali, Mas. Nek gak ning banyu kan iki ngelep iki. Tenan, Mas. Iki langsung nan, Pak. Langsung disiram ake. Eh, nyowek, Pak. Yo, nek nyirami kudu sak dek-dek iki maele, Pak. Bener. Ya, trike kudu ngono. Gak iso lah kantor wae, gak iso. Aja bernafsu. Kira-kira kewelas aja bener ngeten iki nyamper anu, Mas. Bocore. Aja langsung wae bener aja. Bener sampean lho nek arane kene apa nyowek. Nyowek. Iki paling ngger ngotonke telung drum ambe sak jambangan iki cukup. Wis cukup ya. Cukup ya. Drum sak jambangan cukup ya. Rong drum. Kadang nek muat pira, Mas? Umur 55 saiki, Mas. 55 terusan totale kabeh pira iki? 3100. 3100. Muga-muga wulan 11 ya. Yes. Gandoli dhuwit. Amin. Kuti wiye kumul lemah ngene ya. Wasi kok kono mung lho. Lemah gak iki kok lemah to ya. Gimana? Aku nek ED mampi ku seneng. Wah, nek iso Pak karo sore. Sore blegar iki. Wis kita arek jam 3 punjul wis ngejar neh dhek Pak. Ya, saiki mumpung lo kene aku ya. Sampeyan nek menawa eneng lho ya. Nek menawa eneng. Iki walom ya. Esuk suweger. Ya. Awan ya lom ngene iki. Walome nemen ya. Koko terusan sore kuwi alome keri-keri dhewe kata-kata. Oh, keri dhewe bali. Ya. Kuwi tengeri wae. Kuwi koko langsung kotor ke Ivanis. Panis pantuci. Nang iki to pewangi to, Pak. Heeh. Ya, kuwi lho ya. Iki karo campuri apa? Sunlight. Aku kita, tapi khusus sing kuwi. Sing kuwi tok berarti. Ya. Terusan aja mbok cekel. Aja mbok jabut. Lah nek iso langsung tutupi tas kresek. Oh, langsung dibungkus langsung. Iki apa to penyakit iki layu besar iki. Tengri ngono. Tapi iki gue ngeneng wayahe. Coba biasanya nek wis wayahe iki wis wae ketok. Lagi mulai. Iki nise ngocor pertama iku nah Mbak Maste urung mlebu pupuk. Maste yeah. ngocor sing biasa urung sampe seminggu iku tak kei nekan, tak kei sakope iki. Sakope iki apa? Sakop nekan Pak yo trikoderma SP. Eh kuwi lah, kuwi ya kuwi apik iki kanggo mencegah layu iki. Kuwi saurunge pupuk mlebu Maste Mas. Pisaran to ya. Ya nek menawa sampean ijek neh ya kaya kuwi neh to. Entek sampe sak kilo wis, entek sak kilo kuwi jan. Entek sak kilo ya. Regane lumuh pegak iki. Regane 130 Pak Jan. Dadi nek sak kilo ya gak apa-apa. Nek menawa eneng layu lho ya, kuwi mang sampean nilai lho. Iki dosise berapa sak brong kira. Dosise 15 liter ya, 15 liter kuwi kaya 100 mili. 1 mili sunlight teh. Sepak anu sunlight sak sendok mangan. Nek sak sendok mangan sing nane 1 mili. 100 mili. Panisnya. Pilai umpama eneng anu kuwi. Iki koyo wong-wong ngene iki asine tajak, Pak. Tapi gak nek sewani, Pak. Gak nek sewani ya. Sewani. Tenan kita kok. Iki cara bapak cara daerah panggurku iki ya. Roh lombok iki karena mesti diacungi jempol. Makanya tanah kering. Tanah kering ngono. Lah wong enggak digelok kuwi tengene. Iya. Sampan tak akon yo kendel ya to. Terus istilahnya
wis gak ana wong ngandini lah istilah wong lok kene ngono. Gak tenang tenan. Mon, buat tengene ra wani. Ya, iki lho, iki buat tengene ra wani. Der, dadi iki. Istilah sampean iki ya. Diam-diam ana wong sing ngopo. Maksudnya ana wong kendo. Oh iya, iya, ra iya. Wis ana wong kendo. Iya, wis to. Wis jelas, perkarane Lombok cer Lombok wayah ngene ya to rane banyu. Dadine kok iso ngene. Ngene wong sing ngene. Nah yang terakhir ya ngono lho, jadi dhewe aku yakin iki jelas aku tak tengah-tengah ya cara aku diri termasuk sama luar biasa tanahnya kering cara udan jembur dah iya lah cara lo cara jerune iki cara gak ketak pantul lho jerune ya cara cara nggih Pak nggih cara udan jembure dipantul mboten ngantos nggih gak ngono lho pol keringe to pol keringe Jadi kita ni kita dah beri pulau bantu waktu. Ini beku. Kawani wong ada. Sesung terus. Kawani. Kawani. Tunggu kawani wong. Kawani. Sebenarnya sampai niki cara kalau pas waya sekitar wes mulai turis paru. Wi ada hujan. Tidak lagi kiriman. Tidak lagi kiriman hujan. Ini bete buane layah ya. Langsung los. Langsung los. Iki nang Pak ya. Tau ngene gulutane ya. Wi garing lumayan, Pak. Ya garing lho. Bener nek sampean iki sampean iki wis bener. Wis. Mare ngono, yo ora tak semproti banyu gak palas kok garingan tak tutup musa langsung. Kemar esuk karepake dikocori, sore aku nyunju. Pokoke sampean kudus. Ya, iki lho. Sampean juga imune iki bener sampean kanggo ramuan iki bener sampean. Entek gak bineh, entek gak bineh. Kadange dilokno wong-wong tang. Oh, ngrungokan kok sing dudu keramban ben aku. Wis iki wonge niru. Iki kok nek mati. Tapi iki kompres kok dikocor. Tapi piye baru kowe nerok kok piye kok. Nah kok. Wingi aku ngajar kene lho. Wah, kemen nyemprot akemen. Nah, tak kocorno kok aku. Tak drumi tak kei 5 liter. 5 liter. Ya wis tak sampe mangke drum. Nasi tak sam. Tampo pupuk dasaran iki, Pak. Jadi wis apik pisan, super tenan iki. Lu mah dari arek gendeme ya, Mang. Iki kei KNU, Mas. KNU putih to. Wis. Iki KNU putih tak sadha. Abang yo wis dinane to. Abang genane gur tak ada karo oplosane entek 1,5 kg to, sisane mbiyen kae. Berarti oplosane entek ya? Entek wis. Oplosane kanggo perang kotoran tok. Kotoran tok wis umbul ngene kan. Iki cara modote gak kebanteren yo, gak pate alum ya sih, Pak. Gak popo. Cara mbako nek sak dengkul tetep alum to, alum jadi wong-wong alum alum mode alum mode kalau apa sih ini wis apik iki berarti wong daerah gurku sing nggon nggon banyu ae ya iki ora iso kaya ngene nek sing sing pemula lho kuwi gak iso kaya ngene lha iki kok iso kaya ngene apa sebabe lak wis teori-teori lemah kering iki wis mbok terapno. Iya. Wanine kotor ben satu hari sekali to. Sedino kotor, sedino kotor. Perjuangane wong ngisir Lombok ya kudu ngono kuwi. Siji tek sampean tau di lokno wong, jalan mati sampean ora krungu dhewe. Malam sotor wong nggih. Ana mandir bako nang kelas pirang alhamdulillah yo. Makne yo. Sip dewe. Nggih to, Kang. Ibarate secara ora langsung kuwi padha mek bidune no. Iya, ngono lho. Sampai merdewe tetep tenan. Tapi jane teman di Bandung iki kan rondok walanane, Pak. Kira-kira wong ya. Iya, sampean guru kok. Kira teman kalau orang bisa orang jalan gue itu ya itu mata nih itu mata itu lo itu lo ini masalah nih itu lo
masalah kok nek timbang kok mbuh jati ngene sampean to ya. Kuwi kok nek rambak etutno. Ngene sampean. Ora sambil kene wis bar lho. Sing penting ya. Sing penting bisik-bisik lho. Oh, dirijan aja lho. Kok melaju nang gonem ya to. Yen sampean bet bali. Berarti di titik nang ngene to. Nah, iki kira wani ngene ya. Kami ya waktu iki bae lho tak ngomong. Tapi nyemprote sing racun yo tak rolling terus mesti gak campur sing nan kae. Sing bajeman nan. Tonggalar karo lentoro ge. Nek godhong kelor wek lentoro wi nek iso tunggal ae. Oh, mesti campur karo wae. Lah kok nek ngompres ya. Sampe nek kompres godhong kelor mbek anu wi aja campuri ya. Sampean biyen nek kompres. Langsung kon dhuwur lah. Dhuwur kira ya. Ya bener kan. Wabutno sampean. Be misale barate saiki kwetan iki aku kwetan terus. Ya ngono. Sing kok iso kenek kabeh aku. Wong anggo kuwi akeh sing wis apa tak jenenge mbuktekno akeh. Wong iki wong lokal yo ngono. Sing mergawe tak kei. Sampean di tanduran apa, Pak? Kacang ijo. Yang sumur piro, Pak? Wis salah pane. Sampean sampean juku iki, Pak. Iki tak botok cilik aku, Pak, cilik iki. Ya tak jajare, Pak, ngono iki. Duh. Ya. Dek jembah, dek jembah kuwi ngompres nek. Anu ta, Dek? Kacang ijo ku malah ngelung nek. Bener malah ngelung. Nah, yang ngelung nek. Bener, Tri. Lah yo sore-sore ngompres dindobong sih aku ngompres itu ngono jadi oleh kondine kok jarak munggah mendur kuyernya jadi kok munggah mendur iya alas biar nondah ya pokoknya sandari kena dindobong harus menunggu aja pokoknya sampai diri buktinya kok saya ngalu ya sampean kok saya buang diri tetep pokok alok ngono esok enak kok ngalok ambil bujuku ya kok malah belonor malah hijau. Niki kadang aku ngompres sore, Pak. Kan sing sering kan sore. Kemarin ngompres esuk ngono ya dilak wong. Biasanya ngompres sore kok esuk. Aku ngompres sak genahku aku. Ora teh esuk sore aku sak genahku wong. Ya salah kok apik yo ngono. Iki sok ben ya. Iki karek nyalari sampean. Oh, di bendengi lah, Pak. Ya nek nyalari kene, Pak. Iki sama salari ngene, sret ngene ya. Zigzag. Iki nek wis ndok dhuwur sak meneh lho, Pak. Iki dadine nek eling angin iso dek iso natap anu salari. Bendenge lah, terus. Bendenge. Zigzag ngene. Zigzag. Iki zigzag. Lah ngene Pak Mardi dhewe ya roh ngene tetep lo jempol kok. Iki delok tanahe lho. Tanah kering. Tanah kering. Kene ana wong tak jepre ke Pak iki lho Pak tanahku ngene iki. Lah sampean kok wani to, Mas? Sampean gak duwe to? Gak, Pak. Ning omah aku iki duwe anakku dolan. Wong ngono an wicara aku lemah kering mikir 3 kali.